Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur nambahi syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika pikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Pilih kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu menika tansah saged kempal wonten ing menika majelis kanthi boten wonten setunggal alangan menapa. Mugi-mugi anggenipun kumpul menika dadosna kesaenan. Amin Allahumma amin. Selawat salam kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tunggu-tunggu syafaatipun pitulunganipun awit punika dinten ngantos minjang wonten ing akhirat. Muga-muga kula panjenengan sedaya kados syafaatipun. Amin Allahumma amin. Selajengipun alhamdulillah wonten ing dalem punika kula lan panjenengan sedaya tasih menangi wulan Rajab. Inggih punika wulan Rajab, inggih punika wulanipun Allah Subhanahu wa taala. Sing sapa wonge DPDP nemen-nemen anggenipun ibadah wonten ing wulan Rajab, mongko dheweke termasuk dadi kekasihipun Allah. Sebab napa niku wulanipun Allah. Sing sapa wonge cedhak marang Allah wonten ing wulan Rajab, insyaallah niku dadi golongane wong ahli Rajab, inggih punika golongane wong ahli ibadah wonten ing wulan Rajab. Undang-undangane nggih pun beda. Kados siti sajangkere nika, undang-undangane sesuk ning akhirat niku wong sing ahli ibadah ning wulan Rajab, niku undang-undangane wis Rajabiyun. Jadi saat dulu arep mlebu swarga niku undang-undangane ora dijeneng sapa Muhammad utawa undang-undangane sapa Ahmad apa Qadir apa mboten. Isa undang-undangane arep jabiyun di wong sing ahli ibadah wonten ing wulan Rajab lha mboten. Mula saking istimewane wulan Rajab sampai dikei keistimewaan wong sing nemen-nemeni ing wulan Rajab sesuk bisa mlebu swarga lewat siratal mustaqim kaya dene kilat sing nyamber. Ngoten. Lah wulan Rajab menika istimewane napa to? Wulan Rajab niku wonten perkawis ingkang ageng. Perkawis napa menika? Dadi wonten wulan Rajab niku Gusti Allah punika nimbali. Gusti Allah punika nglampahaken kawulanipun ingkang rupa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wonten peristiwa wonten ing wulan Rajab inggih punika peristiwa Isra lan Mi'raj. Mula wonten ing wulan Rajab napa kok diarani Syahrullah? Wulanipun Allah sebab Gusti Allah punika nalika paring napa niku termasuk Gusti Allah niku nalika paring dumateng Nabi Muhammad paring perintah dumateng Nabi Muhammad secara langsung niku wonten ing wulan Rajab. Nak sak lintu-lintunipun tasih lewat malaikat Jibril niki sing dawuh langsung Allah Subhanahu wa taala. Dadi perintah salat niku dawuhipun Allah langsung wonten ngersanipun Nabi Muhammad mboten lewat lantaran malaikat Jibril. Tapi nak perintah lintu-lintunipun ana kaya zakat, ana termasuk segalane pokoke niku tasih lewat malaikat Jibril. Sing langsung kalih Gusti Allah inggih punika namung perintah salat lima wekdal. Kapan niku wektune? Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun isra'aken
inggih punika nampi perintah salat lima wekdal. Jadi intine Isra Mi'raj punika inggih punika salat lima wekdal. Mula wonten ing wulan Rajab krana enten kejadian ingkang ageng inggih punika perintah salat kala wau sampai Rasulullah menika Ar-Rajab Syahri. Wulan Rajab punika wulanku. Lah kok mboten istimewa pripun salat punika termasuk ibadah ingkang istimewa? Mboten wonten ibadah ingkang istimewa sak lintunipun salat. Jadi sholat itu ibadah yang nomor siji. Nak misalnya ada yang ini, ya maca Qur'an, abdulul ibadah, tilawatil Qur'an, gih bener. Tapi, ting jerune sholat, gih kudu maca Qur'an. Berarti kan gih termasuk ibadah yang utama. Nah, nak ting jerune sholat, berarti luwih utama sholatnya. Mula saking luwih utama utamane abdulul ibadati umati yaiku luwih utama utamane umat Nabi Muhammad salat sampai Kanjeng Nabi niku leh ngutamaake salat ganjarane salat niku gedene mboten karuan. Tapi nggih ana syaraté. Ganjaran gedhe niku nggih ora mung salat sakarepe mboten. Dawuhipun Rasulullah pripun at-takbiratul ula yudriku hal mu'min ma'al imam khairun lahu min alfi hijjajin wa umratin walahu min ajrin kaman tasaddaqo biwazni jabalil uhud dahaban alal masakin wa yuktabu lahu bikuli rokatin ibadatu sanatin wa kataballahu baro'ataini baro atan minan nar wa baro atan minan nifak wa yakhruju minat dunya hatta yaromakanahu fil jannah wa yadkhulul jannata bila hisab. Lan iki mongkon luwih utama, dadi utama ibadah sing luwih apik niku salat niku paling apik pun. Mula sampai ganjarane pun gedhe. Kados ngoten niku wau sing tak waca. Artine purun mboten dereng ta? Dadi ngeten. At-takbiratul ula utawi wong sing salat makmum menangi takbiratul ihrame imam. Berarti sakdurunge pokoke menangi rakaat pertama, gampang ngomong ngoten. Menangi rakaat pertama yudriku hal mu'min ma'al imam khairun lahu min alfi hijjajin wa umratin. Sing sapa wonge salat jamaah ora keri wis pokoke urut patang rakaat ya genep patang rakaat, telung rakaat ya genep telung rakaat, niku ganjarane pripun? Ganjarane khairun min alfi hijjajin wa umratin, luweh apik tinimbang ganjarane napa min alwi hijjajin tinimbang saking haji lan umroh. Lho ganjarane sampun ten gedhe. Tapi sampean ya aja muni wah nek ono aku rasa haji ya rasa umroh ki ampun ngoten. Iki padha karo niku sing sapa wonge maca kuping telu padha karo khatam Quran. Iki ngoten niku to? Sami kalih niku. Jura jomu nuah nak aku rasa maca Quran ya ampun. Dan berarti nak haji juga jarane kaya apa? Salat nalikane kiambake niku wis lakoni haji ting dalam antarane haji mriku ting Mekah napa ting Madinah. Nggih luwih akeh malih kan ngoten dipun tingkataken. Mula ting mriku sing sapa mengi salat ma'al jamaah nemu takbiratul ihrame imam. Jadi imam Allahu Akbar awake dhewe nirok ngeting burine Allahu Akbar. Maten. Insyaallah niku ganjarane niku khairun lahu min alfi hijjajin wa umratin. Lur apik tinimbang 1000 haji, 1000 umroh. Ya mboten kadang-kadang niku lho imame saking apiane jajane niku lho rada suwe ngenteni kendo teko karepe ngoten. Ning malah nyote gawe sepele. Wong kae mami ra teko-teko padahal jajan asline ngenteni sing keset-keset iku asline.
kadang-kadang ku imam yang ngoten niku. Terus malih termasuk istimewane salat walahu min ajri kaman tasaddaku biwaznin jabalil Uhud. Sing sapa wonge salat jamaah menangi takbiratul ihrame imam padha karo niku sedekah emas sak gunung Uhud. Sedekah emas kok sak gunung Uhud. Sedekah emas sak kepel lho tak Allah. Kok sak kepel to? Sak kuku jentik mau nggih dereng kok. Sak kuku jentik mau dereng. Apa meneh kok sak kepel. Lah niki sing sapa wonge salat jamaah nemu takbiratul ihrame imam bareng sarta takbiratul ihrame imam niku kaman tasaddaqo biwasni jabalil ukhti dhahaban alal masakin. Jadi sedekah ing atase wong miskin sedekah emas sak gunung. Lho niku ganjaranane niku sak monten niku. Ganjaranane niku kabeh sedekah emas sak gunung. Ngoten pun jamaah nggih wangil jamaah salat diwiwit ngoten dicet salat jamaah pun mula niki termasuk hasile saking bulan Rajab nggih niki hasile niku napa salat 5 wektu niku wau. Lah salat 5 wektu sing kepiye nggih seperti ini salat waktu sing kanggo jamaah iso nemu takbirat bareng karo takbiratul ihrame imam. Terus malih sing sapa wonge salat bareng karo takbiratul ihram ora ketinggalan marang imam iku mau wayuktabulahu bikulli rakaatin ibadatu sanatin. Setiap sak rakaate salat iku mau diitung kaya dene ibadah setahun. Yo. Salat sak rakaate padha karo diitung padha karo ibadah setahun sak rakaate. Nak jenengan niku kok jamaah salat zuhur. Lek jamaah ora ketinggalan imam, berarti niku jenengan nak zuhur patang rakaat, berarti jenengan diitung salat zuhur niku wau padha karo ibadah patang tahun. Akan patang rakaat. Patang rakaat. Wong teng mriki wayuktabulahu bikulli rakaatin ibadatu sanatin. Setiap sak rakaat niku diitung padha karo ibadah setahun. Ngoten. Wa kataballahu bara'ataini. Lan nyatet sapa Allah bara'ataini tegese lebaran utawa bebas. Bebas saka napa bara'atan minan nar bebas saka neraka wa bara'atan minan nifaq lan den bebasake saka sifat munafik. Lho niku. Dibebaske saka neraka karo dibebaske sifat munafik. Sebab napa munafik niku wis angel-angele wong. Kadang-kadang nak kumpul karo wong iman, ngakune yo iman. Kumpul wong sing ora iman yo melu brengkeleng. Ngoten. Acara sing cah nom-nom ngoten niku kadang-kadang kumpul cah ngaji yo etok-etok ngaji. Ngoten niku. Engko nak kumpul ning jaba karo wong sing gaweane apa ngoten rasah tak terangke nggih melu sing apa-apa. Ngoten niku wae lho. Lah niku termasuk niku sing bahaya teng mriku. Mula nek iso salat niku aja sampe keri takbiratul ihrame imam. Ganjarane gedhe. Dadi bara'atan minan nar dibebaske saka neraka lebaran. Nek cara wong Jawa niku maknane bara'atan niku lebaran. Minan nar dadi wis ucul saka neraka wa bara'atan minan nifaq. Malih sing sapa wonge salat jamaah kanthi ora ketinggalan takbiratul ihrame imam wala yahruju minad dunya hatta yara makanahu fil jannah. Dadi wong sing salate iku mau bareng karo imam niku wau. Ora keri marang imam
sesuk ning sesuk nak mati wala yahruju minat dunya ora metu saka donya alias mati. Ya metu donya kan mati. Nak cara wong donya nak anak wong Jawa ngarani tilar donya. Nak basa dhewe meninggal dunia. Serah rapi wala yahruju minat dunia ora jaminan dadi metu saka donya hatta yaro makanahu fil jannah sehingga dheweke iku ora bakal mati kecuali wis diweruhi swarga. Masya Allah. Dadi ora bakal mati kecuali wis diweruhi swarga. Padahal asline wong mati niku larane mboten karuan. Sakaratul maut niku larane mboten karuan. Diibaratke pripun, diibaratke wesi sing lancip-lancip sing kira-kira dawane 2 meter utawa 3 meter, kiwone niku ana ririne ditubleske sikil ngisor tembus sampai sirah terus didudut. Niku larane wong sakaratul maut niku kados mekaten. Lah terus pripun sing wong iman? Wong iman insyaallah ora krasa sing kados ngoten niku. Sebab nopo wong sing iman terutama wong sing sholate sing tekun niku wau sing sregep jamaah kala wau kiambake niku mboten mati dadi pas nalika badhe mati niku pun diweruhi swarga. Saking nikmate weruh swarga, swarga niku apike mboten karuan jenengan niku terlena sampai dikoyokke ngono mboten krasa. Ngoten. Dadi mboten sah kuwatir. Asline nggih padha lara, cuman nek wong sing iman, wong sing sholate tekun kala wau sregep jamaah niku sesuk niku nak sakaratul maut ora krasa. Senajan lara tapi sen ora digawe, ora dimari krasa kalian Gusti Allah. Sebab napa? Dipun sumerepi swarganipun apa? Diweruhi panggonane. Sesuk aku manggon swarga iki kaya ngene iki panggonanku mulo terus ora krasa. Niku saestu ngoten niku wau. Niku iso digambarke ngeten. Nalikanipun jaman Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku duwe gawe terus wong putri-putri niku wong masak niku pas do masak pas iris-iris. Ana pirang-pirang wong putri niku iris-iris dijajal. Nabi Yusuf liwat ning ngarepe tiyang putri kala wau. Saking gantenge Nabi Yusuf, tiyang putri kala wau sing do rajang-rajang niku wau ora rajang Lombok, ora rajang Bawang, ora rajang Janganan. Sing dirajang tangane dewi. Niku mboten krasa. Niku nembe weruh Nabi Yusuf. Dereng roh swarga. Nabi roh Nabi Yusuf mau tangane diris-iris ra krasa niku. Jeneng nak roh swarga kados napa? Langkung sae tinimbang Nabi Yusuf. Langkung indah tinimbang Nabi Yusuf. Niku mawon wong wedok roh Nabi Yusuf mau tangane diris-iris ra krasa. Napa meneh sesuk ora swarga gek kados napa senajan jenengan awake diremuk niku lho mboten krasa sebab napa saking indahe swarga kados dene Sayyidina Ali sidane Ali niku nalikane perang niku kenging tombak ngen sikile akhiripun Rasulullah niku wasiat pripun aja dicabut cabuten nak pas Sayyidina Ali niku sholat. Sebab nalikane Sayyidina Ali niku sholat dia apa-apa niku mboten krasa. Sebab oleh madhep nyang Gusti Allah niku tenanan ngoten. Akhire pas sholat nembe dicabut gugaman kala wau. Nggih semanten ugi tiyang njenjang nalika sakaratul maut masyaallah larane niku padha karo niku misale ana kayu utawa kayu wesi sing gedene 1 meter mbok 2 meter dawane terus pinggir-pinggire niku ana paku-paku ngoten niku terus dilebok ning sikil tembus sampai sirah terus didudut kaya apa larane. Tapi insyaallah nak wong sing netepi salat kanthi sae jamaah insyaallah mangke ora krasa.
Sebab nopo teng mriku wala yakhruju minat dunya hatta yaro maka nahu fil jannah. Orang bakal mati kecuali ketika arep mati niku wau diweroi panggonane inggih punika dipun sumerepi swarga wayat kulul jannata bila hisab lan mlebu swarga tanpa hisab. Amin Allahumma amin. Dadi ora kangelan, dadi umpamane nak wae dhewe iku nemen-nemeni salate kok umpamane kok mlebu swarga tanpa hisab niku kok ya kira-kira kok ya abot men nggih muga-muga dihisab tapi hisab ae yasira dihisab kelawan enteng ngeten wis muga-muga awake dhewe wonten ing wulan Rajab punika dipun paringi sregep anggenipun ibadah terutama nitik saking menapa niku hasilipun keistimewaanipun bulan Rajab menika oleh diistimewake marang Allah sebab enten kejadian agung kala wau inggih punika Gusti Allah punika paring dawuh marang Kanjeng Nabi kapurih nglampahi salat limang wektu termasuk nggih ora mung Kanjeng Nabi tok Kanjeng Nabi sak umatipun kapurih nglakoni salat limang wektu niku istimewa banget. Jadi saklintune perintah sholat Nabi punika tasih lewat malaikat. Tapi namung perintah sholat kemawon anginipun Gusti Allah perintah dawuh secara langsung. Mugi-mugi kulolan panjenengan sedaya saged ngibadah kanthi sae, nglakoni sholat kanthi sae. Mugi-mugi dipun paringi kuat anginipun ibadah, dipun paringi tekun anginipun ibadah. Selamat dunia, selamat wonten ing akhirat dipun paringi napa punika dipun paringi saged ical sifat munafikipun dipun paringi saged menika lebaran utawa baraatan minanar dadi lepas dari neraka dipun paringi makai saged mlebet swarganipun Allah bila hisabin. Amin Allahumma amin. Sekalian semantan akhirul kalam walakumikum. Idina suratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.